cikek. Waduh. Yo, Den Mas. Den Mas Brata. Piye kok malam iki didaleke iki? Ulung-ulung ae dibenake. Mengko tak benake. Mengko. Ora benake dhewe lho. Kowe nek benake sok nritik. Ayo. Serius iki tenan. Nah kuwi bratane ora serius ya. Serius sih, Bang, demi bapak. Oh iya. Brata brat. Demi adimu. Halo. Rupane tuwa kowe lho bapakmu. Ayo. Den Mas Brata. Sopo iki? Den Mas kesupen kalian kula napa pripun ta Den Mas? Sik sabar.